Napa? Wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Kang endi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Waradrupadi Entuk gawe. sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora? Kaliyan Mbak Yumu. inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika. Menapa menika? Inggih. Sejatosipun. Ayo Gage, matura karo dulurmu tuwa, syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda. Inggih. Kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika